Binu timure ini dibeli karo Joko Boyo boleh gitu ya itu sebenarnya sih ngomong Ilayu karena segitu biasanya ya kayak yuk aja pokoknya ya bangsa sing nginceng wong ayu lu manusiawi kaya ngono kuwi sing menang terus kae wis tuwa ini nang wong wedok ayu nginceng kae apa ya kok aku main itu ujungnya hanya anak sapi menang terus kae ya ketoke karo agak ya yo isih ning lagi ini saya kira apa masih nih terus ya sing biasane kan awake dhewe. Nek ana liyane ya sebuah kurang tining sing biasane ora awake dhewe maka channel Jogjaler karo channel Dalang Wisnu aku duwe channel bareng lho lu gawe sambung tur sing tak butuhke kuwi kritikan kritikane netizen dia dosen dia lebih kurang jadi dari racun ini dikritik dari langkami sing jeneng dalang ya tak ngomong arep wis sepuh ini tetep sinau ben apa ben iso melu ya ing jaman saiki karo jaman iki bedane sador nek jaman Suwardi Bapak kuwi nek wayangan orang-orang itu nganggo cangkang rimbukan ini kaya nang kaset lho ngono ya iya kuwi jaman biyen mergo saka kemajuan ing jaman ben sing padha ngelisani iki tertarik terus nganggo kadang nganggo garap ben arek menonton kaya ngono kuwi carane ben aja lali karo budaya wayang ngene iki budaya sing ati dunia wis mengakui ngono ya ora ming bangsa Indonesia sing ngakui lah ini dunia ngakoni iki budaya sing ati wayang sing api-api akeh disuminan luar negeri wayang sing api-api akeh disuminan luar negeri ngono ya dusumi nanti antekso ilmu kuwi to kowe tanggung ramen urusan kok ora
menawi no ngono ya iya terus ya ya lanjut no. Terus
mau diaturke no. Langgang meh rahino. Iya. Sing mau mares 45. Oh, larang ngono mati ya. Monggo ki panghutan liwat WhatsApp akeh banget no. Yo mulai dulu pindahan yo mulai goro-goro niku ono bintang tamune. Oh, larang ngono iya. Kok ora iso pas nang liburan. Iki barengan regane sing dikersake panitia iki bintang tamu semono kae iki kuayu kabeh. Kuwi jane sing harus lo bijane nganu. Sapa? Luwak. Kon bintang tamu. Ya iku bintang binatang ya bener. Lho tenan lho ngene Agustus niki wis bintang tamu wis laris. Luwe-luwe sing dadi jeneng kuwi mak boten. Ono ya mak. Monggo sing kersake cetha malam Minggu ngene iki wis. Aku mongso matur nuwun iki dipindhahi sowan. Iki diajo tetep nguri-uri budaya. Ya ngene iki sing tak jaluk. Luwe-luwe budaya wayang niki. Ono ya mak. Suami bapak ini gawe arung desa kene iki tekan ndi-ndi tekan. Nang tekan luar Jawa kono. Oh kono mak iya wong nek takon iki. Saking pundi Pak saking Toyan kaya cumantes kulon Progo. Monggo nek medun bis iki nek liyane Toyan kan ngerti. Iki yang Toyan apa bro? Luwih-luwih nek aku wong Triajo ngono terus kalih dalane Mbah Bismiko mesti ngono. Ono yo mati. Dadi ning gawe arung gandane desa Triajo wis tok alen iki. Mula ramokan. Wayangan iki yo tak jaluk yo ngene iki. Oh, sing dikesaki yo tras kok Bapak. Oh, lara rumah. Wawan sing mayang adikku si Gutara. Oh, ngasto siang. Kuwi yo wong Triajo yo. Ono yo mati. Ono omah yo dadi pelatih sanggar. Sanggar Dewa Mambang kuwi yo nggawa jeneng Triajo yo ya. Pentas mayang-mayang sanggar Dewa Mambang sekondi saka Triajo. Ono yo mati. Monggo adikku Gutara kuwi nyurute akeh. Ibu-ibu ki butuh kabeh. Nggak kumpul terus dadi susul wong omah. Lagi tuwe digubah. Ngulang tahun yo digruduk yang pirang-pirang ibu-ibu kabeh. Pas ulang tahun ini ya. Tenan lho. Monggo yo maju sanggar Dewa Mambang sing ora Triajo kene. Ulara mulai sesuk tanggal 25 pentas. Sopo? Ayo ibu-ibu. Besok nawruh. Kadip dayane ibu-ibu iso tanggal selalu. Ning jlerit ra karo-karo. Sing nunggu ngabu kempul kleru donga sangayang. Waduh. Kleru aku. Aku krungu pas kamu masuk ale. Buayane rasa jamaah kae. Ono ya mak iya. Ya bangane apa jenenge nang omah ning HP wae yo gawe kegiatan wong dasare ya ono sanggar to ya wis resmi. Oh ono. Nang buayane setengah modal tenan. Monggo latihan ra wayah. Mate jam setengah roh isih mungkul lho. Ning karang yo nggonku ki nasional. Jadi nggon budaya yo maju, nggon agama yo apik. Rukun apik, guyube apik, setiap
kelompok kerja duwe gerdu dhewe-dhewe. Ono ya nak yo kabeh Triajo iki ngono kuwi. Kuwi ngono conto dadi keguyubane pancen luar biasa tenan Triajo iki. Oh, ngono. Ngono bengi iki setiap kerjaan mesti ana sing ngono. Raketan dhuwur. Ngemunek ora ding malas ngane ora bijek-bijek njogo desane aja nganti ana dalu beksi aja nganti ana durjana ngono ya ngowe ya ora pamurutan apa pamurutane iki gugur gunung oh ngono ya sing ngerake Bapak Juwanto iki saka Karang Sari. Oh ya. Gugur ya Mas ya. keguyuban kerukunaning warga. Nitoke keguyuban kerukunaning warga Triajo kene ngono ya. Ya saiki Okta karo Siti maju. Yo sekote yo.